Sugeng Santen guys. Dalam kesempatan sore kali ini kita masak apa Al? 02. Masak 02 dengan wanita-wanita cantik. Iki jenenge Mbak Alfi, sing sitoke sapa? Mbak Intan Maharabi. Lho, sing iki apa Ali Al? Oh iki Wedhus. Wedhus. Tak kira lek jerapah. Bayura kita ayune lek ora ngadep rene. Oh. Ya Allah. Angel lho iki. Bumbune apa ya Mbak? Bumbune apa Mbak? Dadine bawang, brambang, terus jahe, Tumbar. oh, Uyah. Dong jeruk. Mantap. Tangannya 02. Ini 02. Oh, iki nganu to, iki nek apa lek ngarani? Koki, apa kokine? Chef. Chef, oh, enak chef. Oh, alah, chef sik. Asistennya 2. Oh, kae. CIO. Mel master chef ya. Heeh. Di apa mbak lek ngarani? Diolah awake apa lek ngarani? Di oseng. Terus dioseng. Dioseng ben ora gosong. Terus masak isi mbak. Badine sing delok mau mek. Enggak iso wadah iki jan pencitraan Pak Bapak. Enggak sapa tuh, Mbak. Wis lagi paling demit apa? Oke, tapi ora mlebu mbak ya, Mbak. Chef Alfi. Alfiatus Solikah. Wah, mantap. Wah, Kayak handal-handal. handal. Padahal yang omah ora tau masak.